Totalitas luar biasa. Maklum, hati tali enek sanggule. Uben oleh gulu lho. Ayo,
gede.
Oh, waduh Lia. Lia. Orang iki loh Mas, ya Allah. Di kalian di. Lah kok Mbak Lia di kayak gini. Ayo. Ya. Ayo. Wah, lagi botolnya. Marok. Ayo, ora nyopo ade entok. Salaman Mbak Lia. Selamat malam Mbak Lia. Masya Allah. Ojo kenceng-kenceng to Mbak Lia. Iki bocah halus iki mosok sampe kelaran. Ora mungkin nyuwun sewu Mbak. Pakai dong jadi modonane. Anu buat cepet. Iya. Nyuwun sewu kagem mik. Amat sama nanya. Iki Pak Patre Mas Mio iki. Wah, iki to layaknya sama gak iso bengi pitong gak iso turu pitong bengi pitong dalu iki iki. Modake kebleken ampek. Alhamdulillah Kak. Bisa ngomong. Lho wong kok gitu. Bisa Mbak, sama iso goyang ora? Bisa joget kok gak? Bisa. Reyop Ponorogo. Berangan. Wah. Ayo Mbak, tak salah dulu. Saya bumbu iki. Ayo. Nek wis ora nggo dadak kerak iki yo. Ojo dhuwur-dhuwur. Ojo. Aduh kok eling. Kodhoke mlebu. Tapi kayak kan gua katok jero. Oh iki arep golek katok jero bingung lho. Ayo. Libu. Wedi kok joget gak malah ngetokne sumu. Wes makasih Mbak Lia. Terima kasih, Madam. Oke, sebentar Mbak Lia. Terima kasih ya. Oh dibalekne. Tak balik kita. Lah wis tok, Mas. Sama masih Mbak Nuwun. Ya ora apa-apa Aku iki ya. nek wae wong kok. Ngadep iso ya. Ngadep iso isono Panas iki iso mundur apa ora? Lah wong kono kon dhuwur waduk mak deleng. Istirahat dulu Mbak Lini. Oh, iya, terima kasih, Mas Abang. Luar biasa. Luar biasa. Cumio tembang komen. Nggih. Panitia iki saran kowe meo. Cumio tembang komen sing wingi ngene iki. Dilanjut ya Mas. Oke. Anu, Mbak Renjel karo Mbak Yola dimenang bareng. Ayo, Mbak Renjel karo Mbak Yola. ayo Renjo. Sepatika, yuk. Halo Bandung, ibu kota beridaman. Halo Bandung, kota kentang kenangan. Sudah lama
Mbak Renjel. Iya, Wilujeng Dalu, selamat malam Mas Akbar. Wilujeng Dalu juga untuk Mbak Yolanda. Selamat malam Mas Akbar. Iya. Wilujeng Dalu Mas Akbar. Lama tidak jumpa sama Mbak Renjel sama Mbak Yolanda. Iya, lama sekali ya Mas ya. Sudah berapa tahun? Berpuluh-puluh tahun ya Mas ya? Nggih, ngaten iki nek kula dalan ditunggu Mbak Renjel semangat kula tambah 30%. Napa nggih? Kakak jari ini Renfli ya. Komedi. Ya ngono ki ndak apa-apa ya Mas ya. Ndak apa-apa. Lah ning dhuwur ngene iki ora apa-apa Mas. Punyanya umum ngono ki. Kok Mas Neo, ini sama-sama lulusan dari Institut Seni Indonesia Surakarta. Isi, weton isi niki. Lek kene jenengan. Nek Mbak Yolanda lek kula. Nggih. Nek niki di atas kula. Oh. Lah kowe kok lali? Napa? Aku rektormu lho. Wah, ya Allah. Saya ambruk langsung isi. Lho Mbak Renjel niki anu juga mempunyai talenta yang luar biasa. Apa iki kok koyo iso jalan? Boten, pasti ora jalan. Lah upami mami ngendang pripun, Mbak? Wah, Iya, nggih. Ngendang oke ya. Kondang oke. Pindah ngarep pelan, pelan Mas. Oke, dipindah boten kula sing mandap. Boten mengke eman-eman jenengan nek. Eman-eman ya. Kowe itu percaya kan kanca-kanca. kowe kok mudhun di krayan cacah gar malahan. Ngono ya. Kamu tau ganas-ganas ngono ya. Apa berata ya ganas-ganas. Kamu pengen tahu bagaimana suara buaya? Bagaimana Mas? Selamat pagi saya. Oh, ngono ya. Tak ini ndi? Alon-alon. Niki ndelok aja nih Mas Akbar Bang. Terus iki anu mik. Mic-nya Mas tolong mic-nya. Mic vokal diubah tak. Anu bakal sindenya dipindah ke boten. Oh, mboten bisa. Oh boten usah. Apa badhe lenggah teng jaran? Mengko sing ngendang Mbak Renjel, sing nembang Mbak Yolanda. Wis pokoke kita kupas anu potensi-potensi malam. Masing-masing luar biasa. Ya, langgan mawon. Nggih, mesti yang kedua bacanya jaipongan ya Mas ya. Sak. Oke. Dicek sing skor kendang dicek sik. Saya cek dulu ya, ini kulitnya saya cek dulu. Kulit kandang. Oh, kulit kandang, iya, iya. Sama kok pikirannya. Pikirannya padha karo pikiranku. Tetap untung. Pikiranku padha. Aku wis bolak-balik. Coba, tak. Tak. Ya. Tak. Muni boten. Miki. Anu di unggahne Mas. Gen. Tidakne niki. Iki wis Pun muni. Sampun. Dijajak. Iya, tak. Pak Bambang. Ora sah. Tak ngono. Tak. Deng. Dut. Wes ora apa-apa. Nek jujur Mbak Renjel marang ora. Aku boleh merinding ya. Ayo iki tunggal. Lah apa tuh? kok diduduk cak kowe terus merinding. Lah ganteng gimana? Masa aku udah kedut-kedut. Lah aku ora ganteng. Aku kata siteng nek ra anak ibu bilah restoran. Yo, anu ya, langgam dulu. Udah kuning saja. Langgam. Ini berarti langsung buka celuk nggih? Celuk ditompo kendang. Monggo rambah kedua kok ditimbali jaipong, Mbak Renjel ben apa itu bersama kur sama Mbak Yolanda. Ya. Oke, yuk coba kayak apa? Buka teluk langsung kemawon Mbak Yolanda. Ya. Tepuk tangan. Iki putri yo iso nendang. Adek adikku SMP mantap.
Terima kasih Mbak Renzel, Mbak Yolanda. Luar biasa Mas Akbar. Sip luar biasa. Ini sesuk wis jadi konten. Nggih, konten. alhamdulillah YouTuber kata Mas Ya. juga turut menyiarkan pagelaran pada kesempatan malam hari Ya, ini. betul. Siapa lagi Mas Ya, Akbar? Dek Beatrice, Dek Dwi, Dek Sinta, terus Dek Pesek, jumlah bareng. Ya. Di pesek. Seperti dah, yuk. Iya. Ayo sing musik. Detik gong plastik. Tung atom. Bang Atum, Mas Akbar. Ayo sing kira-kira kompak apa yo? Manut berempat. Tambahan. Ban enggak boleh. Oke. Ban ini ada permintaan tambal ban juga ini. Dari request RT 11 Pak Daryanto. Oke. Baik, oke para hadirin yang berbahaya. Ya. Yang berikut ini ada 4 artis dari Astabrata Group Ya. menghadirkan sebuah tembang atau lagu untuk panjenengan semua bareng-bareng HR